nuwun kawula nuwun Amit bacang kalemantabi sirbana ing ilo-ilo duni terbina ing tulak manu dumawa ing tawang tuwa Ori nenggo manis aruming pambudi sinurung rasa rehan tepi darmaning tresna tama satemah tinarbuka wiwaraning suka durga mendak kala sirna sinapu marak sesanti surut bira jaya ngrat lebur dening pangastuti sugeng saha pangabekti kula mugi katur wonten karsanipun para punden para pilih sepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dhumateng pepaya reka utama katur dhumateng karsanipun para alim ulama para kiai para haji para hajah santriwan santriwati ingkang siang pantaraning rati transes manding kitab suci minangka wahyu ilahi Ika saya sudados panuntun kiblateng manembah kawula dasih ingkang satuhu pantes lamunta tinulada Katur dhumateng karsanipun para priyagung trahing budaya ingkang sampun pontap saindhenging Pramudita ingkang satuhu bagya mulya dhumateng karsanipun para pangbani praja ingkang satuhu dados pandam-pandam saha pangayowaning kawula dasih kawasih kang satuhu kinurmatan dhumateng para kadang werda muda tumaruna ingkang satuhu bagya mulya saderipun kula matur ingkang kathah saestu negeri samudra panget sami awit sampun cumanraka kumaha wonten ngadeg Hanggempil kamardikan jagadika sami ingkang katembene Jawa wawan pangandikan saha imbal wacana boten ateges kiranging trap sila miwah kiranging suba sita Keduriji awrat Pradapa dawuh saking panjenenganipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Haji Marsina sekalian garwa kawula ingkang kapitedan sinaraya minangka jejering pambiara pinanah buka wenganing wicara duaraning kandha minangka jejering pambiara kinten pratitesaken laksitane kadicara panggihipun pinanganten saripun siang prasaja punika lagu Urbin sumangga kula dherekaken manengku puja pujaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Murbe Dewadi sampun maringaken pinten-pinten kami matur dhumateng kula delasan jengandika sami katitik wonten ing siang prasaja punika kula delasan jengandika sami sakis saged sowan mangempal manunggal wonten dalam ageng panjenenganipun Bapak Haji Marsina sekalian garwa ingkang saperlu jumuru medonga pangestu penduk Sri Temanten Sarimpit selawat sarta salam mugi tansah kalempahaken dhumateng rasul junjungan kita baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita tenggo-tenggo syafaatipun bijang wonten yaumul kiamah amin Allahumma amin
sagunging para kepareng kula ngaturaken menggah urut rencana ngadicara ingkang sampun rinantem irumoga kalem sedaya para kula adicara ingkang kos pisan nuju pambuka kalih jagana diacara kekalih nuju panggihipun Sri Temanten Sarimbit pinurakan kanthi adicara balangan gantal sindur binayang bobot timbang wisudan kacar kucur tompo kaya dahar walimah munjuk tirta ing pungkasan dicara sungkeman makaten menggah urut rencana adicara kang samangke badhe lupa wonten rikalagan siang punika embok bilih boten wonten ewah-ewahan embok bilih mangkipun wonten ewah-ewahan pambiwara nengga dawuh saking tetuanggane adicara wonten ing sasana pambiwara sirabi hanjlantu tumaping adicara panggih dewata sagunging para rawuh keparenga kaskeh cakna anggenipun lenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih dhuwur wis tinarbuka wiwaraning kandha hamiya wadining budaya kadadak ana teja hanguwung sasada lanang gedhene tanggap marang sasmitaning jagat teja biya kakedhewake lan tejane kasengguh batarini kasuwargan kang ijo antah Allah menika Sri Temanten Putri Kusuma Ayu Dr. Siti Hanifah Mardiati sasampunipun paripurna anggenipun nglulur salira kula swadana miwah ngrasuk busana kapet ingkang Rama dalasan ingkang ibu mijil saking Balewisma mayang arum binayang kari manjing wonten ing sasana rinengga satu kenya kang sulistya ing warna lamun ta Candra kaya-kaya kurang candra luwih warna
Dereng sawetawis dawuh anggiripun laksana parandene samangke wis prapting unggamira kang pinuju ya ing sasana rinengga. Kawis tinggal horeg sak jawining sasana pahargyan lah menika to prabdanipun sing temanten kagum Sang Bagus Briptu Dena Destian Prakasa Wibowo Esa putra panjenenganipun Bapa Sirma Samekta telah Ibu Ema Dewi. Sak sampun dumugi wonten saandhaping gapureng pawihan Gya Kandhek lampahipun pinanganten jalu dalasan Rama Ibu Hadrantu Titi Laksana salajengipun inggih adicara panggihipun sing temanten saripin. Bapak Ibu hadirin tamu dihormati, sagunging para rawuh gegandhengan sedherek sampun sameta gati saweging diri pramila adicara adat wididana panggihipun pinanganten sarimbit temanten badhe kawiwitan. Ananging sadèrèngipun sumangga para rawuh jumbuh kalian kuncaraning bangsa linambaran agunging Pancasila murih kasembadayane sedya rancakipun adicara. Dhumateng para rawuh ingkang ngrasa agami Islam sumangga sarangan adicara tinarbuka kanthi wasan basmalah ingkang ngrasa agami sanes keparenga ndedonga mituhu satataning agami ingkang rinasuk sowan-sowan. Adicara tinarbuka kanthi wasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis dumugi wahyane mangsa kala dumawaing kodrat saking panguwasaning Gusti kang agara loka. Nalika semono ana titah Gusti kang asipat jaluran pastri kang wis ngancik ing alam madya bebaran agung nyambut silaning akrami. Amasuti ilo-ilo jaring para kina kang dahat pinundi-pundi sarta angkleluri laksitaning harja. Endah edining budaya atiluhung kang tumuju dhateng kautaman. Panggihnya pinanganten sarimbit kabiwada unguling gending kodhok ngorek. Rep Cidem Permanem berhenti Tarana sabawane walang alisik godhong kang obah samirana datan lumampah kang kabasa mung swara padangga kang munyuh hanggang ambabar gending kodhok ngorek kinarya pratandha wis dumugi wahyane mangsa kala. Nuhune adat widhi-widhane katasis siruga kelan sinengkero di panggih. Panggih kang mengkur pangedi gambing penggalih. Pinanganten sarbit kang wis lon-lonan hanya ngeti gendhaga. Kawis singal kambang kumambang sekar triwarna. Puhung sekar mawar melati miwah kantil. Mawaryanto winawar tembung manis. Melati kang kedal saking lati bisa kumantil kantil sak jroning ati sanubari.
Tembung Pandulu catur retro pinanganten Sarimbit Samya apa gutingal. Tembung Pandulu catur retro nulya kumlawya astane gya ambalan gantal kang dumadi saking suruh pinilih matemura lininting tinangsulan kelawan lawe wenang senadyan beda lumah kelawan kuripe yen didikit padha rasane. Paripurna balangan gantal dada pirahan putri Hanjengku sarwi sumembah adica wiji dadi karangan tiga tiap padha pecah sakala dene tematin kagum. Pecangan tiga ateges wis purna sipating remaja putra lan putri pinanganten Sarimbit wis sembodo ninggalke mangsa muda nira krajut alaming remaja panjing alaming kadewasan ya alaming bebrayan agung. Giradang enggal pinaringan prajama kang bisa bangkit tata jalma pinaringan putri putra kang soleh tuwin solehah. Parwa dicara iji dadi kalajengaken ranu padha ranu tegesipun toya padha samparan ambasuh amperipun ingkang garo pinangga tandha bektipun putri dumateng kagungipun pralambangi gesang palupining urip wanita kang kudu wani ing tata madhep mantep mituhu kang den suwitani. Paripurna adicara padha lajengaken junjung derajat jejreng kakukus dasa kejujung derajatipun wanita padha-padha handarbeni bareng-bareng hangkrung kepi sagunging para rawuh. Paripurna adicara junjung derajat ing samangkih kalajeng adicara sindur binayang. Kawisinga pinanganten Sarimbit kang wis jumeneng sajejer pindha curiga kang wis manjing sajroning warangka. Adicara sindur binayang pinanganten Sarimbit kang wis sinengepan sindur kalengkang ibu lon-lonan anggene lumaksana tumuju ing sasana wisuda utama sinten to ingkang hanawung ridha minangka cundhakane lampah lahem manikata panjenenganipun Kang Mas Haris sarjana tari ingkang mijil saking laladan Taman Mini Indonesia Indah ingkang winitat minangka jejaring Suba Manggala ya Manggala Suba wis mastani kebaing Suba Sita Manggala pangarsane lampah tumawing padha ing Bantala nut wiramaning gangsa ukeling asta madya sing sasmita dhumateng Kang Biraja Krama kawis tingal panjenenganipun Haji Bapak Haji Marsina wonten ing ngarsa ingkang ateges ing ngarsa Sung Tulodo panjenenganipun Ibu Hajah Radya wonten ing Wuri ingkang ateges tutpuri handayani tansah jewurung donga paestu kemanduk Sri Temanten Sarimbit sinambu pungkur panjenenganipun Bapak Serma samekta sekalian Ibu Emma Dewi.
Sang Bagus Briptu Dena Destian Prakasa Wibosa Satu taruna pekik padang pasemone mapan tangguh tanggung jawab. Dandan kadi temanten putri Kusumo Ayu Dr. Siti Hanifah Mardianti Satu kenyokang Sulistyo ing warna angagem busana angimba busananing garwanata pating galebyar pating pancurat kasara canghyang surya saha pandam kurung kang angkrenggani pawiwahan agung candrane membat madya lumengging ing warih dere sawetawis dawuh anggenipun lumaksa ing samangke wis prapteng nggadir kang tirujaya ing sasana wisuda tama tanggaping sasmita sang suba manggala ya mratitesaken laksitaning adicara bobot timbang. Adicara bobot timbang animbang bobot bebet bebetipun pinanganten sarimbit Cih, Ibu Bapak ya padha abote nggih Mas Fadli nyuwun dipun nyuwun mugi rahayunipun padha abote nggih berdiri Mas nggih kasihan Bapak lho kok nggih adicara bobot timbang animbang bobot bebet pinanganten sarimbit padha abote makaten pangandikan saking panjenenganipun Bapak Haji Marsina ingkang teges wiwit kalenggan siang punika panjenenganipun Bapak Haji Marsina dalah ibu sampun boten benten-bentenaken antasun putra mantu kalian putra piyambak sedaya kanggep kados putra piyambak kalajengken adicara wisudan utawi tanem jero kaos sing ngalastanipun Bapak Haji Marsyawa katumangan wonten pamidahan kanan saha kiring pun putra temanten sarimbit. Ger putraku sak kloron kanthi nyuwun ana ngarsaning Gusti sineksenan jagat saisine ya nggir wiwit dina iki sliramu tak tanam sliramu tak wisuda. Muga-muga anggonmu jejedohan bisa langgeng bisa bagya mulya selawase. Alhamdulillahirabbil alamin. Pinanganten sarimbit sampun kalenggahan wonten ing sasana wisudatama esti ninggalih panjenenganipun Bapak Haji Marsina ananemaken wijining katresnan tumanduk Sri temanten sarimbit murih ngrembaka murih jero tancepe anggenipun bale wisma Mas Fadli nyuwun mugi rahayunipun. Paripurna adicara wisudan kalajengaken adicara kacar kucur tampa kaya kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak dele kawak jagung kawak sing adoh dadi cedhak sing cedhak tambah semanak kebalik tangannya Mas kebalik nggih nah. Ini sebagai simbol nafkah pertama kali
dari Mas Dena kepada Mbak Siti. Dituang semua Mas, nggih. Semua nggih sampai habis. Jangan sampai ada yang tertinggal. Semua gajinya diberikan kepada istri tercinta, jangan sampai ada yang tertinggal, nggih. Setelah itu diikat, Mbak, diikat, nggih. Kacar kucur kasuntak wonten panggonipun pinanganten putri Gugrojok Pindha ilining toya. Kanthi pangajap mugi-mugi pinanganten sarempit anggenipun lelumban wonten samudraning beberan agung. Pinaringan rejeki ingkang lumintu, rejeki ingkang banyu mili Pindha ilining toya. Datan wigah-wigih pinanganten putri Hanapi Gunakaya peparipun ingkang garwa. Boten wonten ingkang kecer utawi marebel. Gambaraken bilih pinanganten putri saged gemi setiti mastuti ngati-ati anggenipun gula wentah Gunakaya peparipun ingkang garwa. Sasampunipun kabuntel katitepaken dhumateng Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, kula nitip Gunakaya paripun Kang Mas Dena. Mbok bilih mangkipun kula betahaken badhe kula suwun malih Ibu. Iya ya nggih, putraku Becayu wis tak tampa ya, Nduk. Kala mangsane sliramu mbutuhke bakal tak parengke meneh, malah kepara bakal tak imboi sing luwih akeh. Nuwun injih Ibu, ngaturaken agunging panuwun. Gunakaya katitepaken dhumateng ingkang Ibu ingkang pinitados saged hangreksa kawidadaning Gunakaya. Paripurna adicara kacar kucur tampa kaya nesa mangkih kalajengaken adicara dahar walimah. Gantian Mas, gantian di dahar kembul Bujana Ndrawina. Dimulai dari Mas Dena menyuapi istri tercinta, nggih. Karena sebagai suami harus memberikan contoh terlebih dahulu kepada istrinya. Nggih. Dipegang janggutnya, nggih, dagunya dipegang. Nggih, yang mesra, nggih. Nggih. Jangan langsung dimaam, nggih. Jangan langsung, ditempelkan dulu, ditahan dulu. Monggo rekan-rekan foto. Oke, pengantin baru begini, kalau nggak diingatkan wes, ditahan dulu. Oke. Gimana Mbak? Enak nggak? Oke. Mau dimaam sendiri atau berbagi sama suami? Oh, berbagi. Oke. Sekarang sama kayak tadi, dipegang janggut suaminya, dagunya dipegang pelan-pelan. Dibuka Mas, ditempelkan dulu, ditahan. Ya, 1 jam. Boleh dimaam. Sekarang suap-suapan. Dipegang janggutnya, dipegang dagunya. Nah, tahan dulu rekan-rekan dari cerah foto, monggo. J. Dia dimam sendiri. Dihabiskan juga boleh, Mbak. Boleh. Alhamdulillah. Paripurna adicara dahar kembul Bujana Ndrawina. Kalajengan adicara ngunjuk tirta wening satu-satu gantian. Nggih, Mas Dena terlebih dahulu. Nggih, seperti tadi
dipegang janggutnya nggih pelan-pelan. Dipun pratitesaken kalian panjenenganipun Kang Mas Haris. Dihabiskan boleh, monggo diminum sendiri-sendiri, dihabis. Alhamdulillah nggih. Paripurna adicara uja tirta wening samangke kalajengan adicara sungkeman. Kang Mas Fadli nyuwun dipun samutaken Ibu Pertiwi. Lulus Raharja adicara dahar walimah sangunja tirta wening ing samangke kalajengan adicara sungkeman. Kawis singel pinanganten sarimbit Gyo tumuju wonten ngarsanipun tiyang sepuhipun. Adicara sungkeman mekaten. Monggo Kang Mas Fadli nyuwun Ibu Pertiwinipun. Adicara sungkeman mekaten nggambaraken bilih pinanganten sarimbit ebak dhumateng Kanjeng Rasul. Jalaran Kanjeng Rasul sampun nate dawuh ridho Allah wiridho walidain. Ridhone Gusti Allah jalaran saka ridhone wong tuwa. Wis bangkit saking palenggahan pinanganten sarimbit nulya tumungkul wonten ngarsanipun tiyang sepuhipun Kanjeng Rama. Kula ingkang sowan Rama, kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk wonten sahanda pepadanipun Kanjeng Rama. Ingkang putra ngaturaken sedaya kalepatan kula Rama, ngaturaken agunging panuwun Rama. Sampun gula wentrah kula, kleliting kula wiwit alit dumugi dewasa Rama. Nyuwun pangapunten dereng saged atur piwales menapa. Nggih, salin cium tangan, dipeluk, peluk minta doa restunya, Mbak. Yuk. Nggih. Angkles kekes limpuk kaya kapuk dupi nampi sungkemipun ingkang putra. Ger putraku bocah ayu tak tampa yedhuk ora liwat pangestune Rama tanpa nono cahayu. Donga pangestune Rama lawan ibu, muga-muga anggonmu jejodohan bisa langgeng, bisa bagya mulya selawase. Jih, cukup.
Air mata yang menetes bukanlah air mata kesedihan, melainkan air mata kebahagiaan dari Bapak Haji Marsnut Ibu Haja Rodi. Ibu, kula ingkang sowan Ibu, kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konco Ibu. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan Ibu. Ingkang putu dereng saged atur piwales menapa-menapa. Matur ngaturaken agunging panuwun. Sampun kula wenrah kula wiwit alit dumugi dewasa. Yen tambahi donga pangestu, mugi-mugi anggen kula bebrayan sageta langgeng, sageta bagya mulya Ibu. Nggih, cukup, Pak. Salim dipeluk, ibunya minta doa restunya. Cukup, sekarang gantian sungkem kepada Bapak Sirma Samukto dan Ibu Emma Dewi. Ji, digandeng istrinya Mas, digandeng. Ji, Mas Dena sungkem kepada Ibu terlebih dahulu. Ibu, izinkan Ananda bersimpuh di pangkuanmu Ibu, sebagai tanda bakti serta hormatku pada Ibu. Ibu, terima kasih untuk semuanya Ibu. Maafkan Ananda mohon maaf belum bisa membalas semua kebaikanmu Ibu. Ananda mohon doa restumu Ibu. Restuilah rumah tangga Ananda. Semoga rumah tangga Ananda menjadi rumah tangga yang bahagia, rumah tangga yang harmonis, rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah. Jadi salim, cium tangan, dipeluk, Mas, minta doa restunya. Sekarang gantian sungkem Mas Dena pada Bapak. Mas Dena sungkem kepada Bapak, minta doa restu. Salim. Ayah, kula ingkang sowan Rama, ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama, sampun kula wenah kula, sampun kleliting kula Rama witalit dumugi dewasa. Rama ingkang putra ngaturaken sedaya lepat kula Rama.
Ingkang putra dereng saged atur piwales menapa-menapa dhateng Rama. Rama yen tambahi donga pangestu Rama. Mugi-mugi anggen kula jejodohan, anggen kula bebrayan saged to langgeng, saged to bagya mulya Rama. Kembang anetesaken luh kang tumibeng pangarasan satemah boten kawiyos panggandikanipun panjenenganipun Bapa Sirma Samekta. Ger putraku bocah bagus wis tak tampa sira ngaturke pangabekti karo Rama ya Ger, ora liwat donga pangestune Rama tanpa ana ya Ger. Rama ora bisa maringi apa-apa cah bagus, Rama ora bisa mawiti apa-apa. Donga pangestune Rama, muga-muga anggonmu jejodohan bisa langgeng ya Nger. Rijih Rama ngaturaken agunging panuwun. Cih, digandeng nggih istrinya. Cih, Bapak Ibu hadirin tamu daya hormati, cih. Sekali lagi tetesan air mata dari kedua orang tua bukanlah air mata kesedihan, melainkan doa dari kedua orang tua kepada kedua putra putrinya dalam bahtera rumah tangga. Semoga dijadikan keluarga yang bahagia, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sagunging para rawuh paripurna ati cara sungkeman ing samangke kalajaken adicara sanajipun nggih ayam bekakak kamas Mas Fadli nggih sampun nggih berbut ayam bekakak. Ayam bekakak. Acara ini kalau di daerah Jawa Barat yaitu kalau tidak salah namanya patarik tarik bakakak, patarik tarik bakakak. Konon mitosnya nanti siapa yang mendapatkan bagian paling banyak insya Allah rezekinya juga banyak. Namun siapapun itu pada siang hari ini entah Mas Dena ataupun Mbak Siti Hanifah, rezeki suami adalah rezeki istri, demikian juga rezeki istri adalah rezeki suami. Mas Dina, Mbak, nanti saya kasih aba-aba nggih. Hitungan 1 sampai 3 ditarik yang kenceng. Sudah siap? 1 2 2,5 wis ra sabar nggih Mbak. 3, ditarik yang kenceng. Alhamdulillah. Siapa yang dapat besar siapa? Oh, nggih. Alhamdulillah, nggih. Mudah-mudahan nanti rezekinya juga melimpah nggih, Mbak. Amin. Sekarang yang kecil digigit berdua. Duduknya agak mepet lagi. Duduknya agak mepet. Ya, itu ada anunya di duduknya mepet lagi, itu digigit berdua. Digigit berdua. Jadi tahan dulu, jangan dimaam. Digigit. Loh, malah ada yang usul sak jam. Mau lagi? Alhamdulillahirabbil alamin.
Sagunging para rawuh lulus raharja adicara panggihipun pinanganten sarimbit wit para wadyawusana kalaban kanthi lulus raja niring sambi kala saestu kalaya tamping donga paestu wonten ngarsipun para punden para pinisepuh para sedalasan sagunging para rawuh mugi-mugi pinanganten sarimbit anggenipun nepusi jangkaring jagat lelumban wonten samutraning bebrayan agung pinaringan dipun dadosaken keluarga ingkang bagya mulya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bapak Ibu hadirin tamu daya hormati, demikian tadi seluruh rangkaian prosesi upacara adat Jawa Panggih atau temanten telah selesai dilaksanakan dan tidak lupa kami ucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah mendukung acara pada siang ini, kepada The Morris juga rekan-rekan jari cerah foto Jejantung dan juga audio sound system Kang Mas Pono Yo Payu juga Mas Padli juga rekan-rekan campur sari dari Genta Buana di bawah pimpinan panjenenganipun Kang Mas Sambon dan kula piyambak menika jejering pambiara saestu kathah kalepatan saha kathah kekirangan mawon tuwantu nyuwun lumunturing samudra pangsami ing wasana kalau nyuwun pamit badal wasilan kanthi panututing atur wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin tamu dihormati, marilah sama-sama kita saksikan sebuah pagelaran tari yaitu Bambangan Cakil yang akan diperagakan oleh panjenenganipun Mas Haris Sarjana tari dan juga Mas Kepyuk Wibowo. Selamat menyaksikan.
Gojleng iblis selamat. Selenggut ke Taman Suriga mati kowe Gus. Gojleng iblis rapat mati deretan kowe Gus. Sekti tenan iki cakile. Waduh, pamer. Pamer terus. Wah. Mati jeneng aku Gus. Ha. Berikan tepuk tangan yang meriah. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk tarian Babakan Cakil yang telah diperagakan oleh Panjenengan Kang Mas Saris dan juga Panjenengan Mas Kebyo. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang kami hormati. Dengan demikian selesai sudah seluruh rangkaian prosesi upacara adat pada siang hari ini. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila banyak kesalahan juga banyak kekurangan dalam memandu acara dari awal hingga selesai. Dan untuk acara selanjutnya monggo dipersilahkan kepada rekan-rekan dari Campur Sari Genta Buana.